Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak kiai, bapak-bapak haji, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak kepala desa, bapak babinsa, ugi bapak kantipnas desa Kelapa Sawit, ugi bapak RT langkung-langkung, poro bapak undangan khususipun masyarakat lingkungan Kupang Bunder gula abangan sedanten kemawon ingkang dipunmulyakaken langkung-langkung keluarga besar bapak Surati sak keluarga ingkang kula mulyakaken. Saderengipun kita sesarengan laksanakaken zikir fidak sekaligus nguwis-nguwisi utawi nyewuh dinten almarhumah Mbah Sarminah binti Kasmidi. Pamugi-mugi kalian mendak meniko saking keluarga besar Simbok Sarminah binti Kasmidi ugi Santi Krama bin Madwikrama Bapak Surati meniko ngelahirakan dateng birun walidain ngelahirakan buktinipun Bapak Surati dateng tiang sepah kanti nyengkuyung belani nyelametaken dateng akhiratipun tiang sepah keranten bekti dateng tiang sepah meniko mboten namung naliko kesangipun anangin dumugi tiang sepahipun sedo tiang sepahipun ninggal pecah putra niku tesih saged birun walidain putra tesih saged bekti dateng tiang sepah kalih nah caranipun bekti dateng tiang sepah kalih tiang sepah ingkang sampun sedo ingkang sampun pecah tentunipun menawi tiang sepah ingkang tesih gesang wong tua sing tesih urip mbekteni niku nggih gampang damel saya dateng tiang sepah menawi tiang sepah ingkang tesih urip yang niki damel saya dateng tiang sepah ingkang pundi tiang sepah meniko sampun pejah pun boten wonten sepindah cara mbekteni dateng tiang sepah ingkang sampun sedo ingkang sepindah bidua
niki berdasarkan hadis Nabi, mal mayyitu bil qabrihi illa kal horik al mutaghawwis yang tadiru dakwatan min waladihi wa akhihi wa sodikillah wama laki kot hukana ahabba minat dunya wama fiha. Carane bekti datang tiang sepah, nyaini datang tiang sepah ingkang sampun sumare, ingkang sampun sedong, ingkang sampun pejah, ingkang sepindah nggih menika ndongakaken. Kranten tiang ingkang sampun pejah teng kuburan niku yang tadi rudak watan ngenteni donga, siji dongane anak, nomor loro dongane sedulur, ingkang nomor tiga dongane kenalan utawi kanca. Nah milo saking menika wekdal menika Bapak Suradi kangge nglahiraken buktinipun dateng tiang sepah mboten namung ndongakaken piyambak dateng tiang sepah, mugi-mugi teng alam barja dipunparingi slamet, ananging sambat nyuwun bantuan dateng kula panjenengan pamugi-mugi khususipun simbah kekalih nggih menika simbah Sarminah kalian simbah Sandi Krama sedaya ngamal saenipun dipuntampi, sedaya kalepatanipun dosanipun dipun ngapunten kalian Allah. Niki nyuwun bantuan kalian kula njenengan sami, ora mung dongakaken dhewek tok. Kaping tigonipun nggih menika cara mbekteni dateng tiang sepah kejawi kalian donga. Kanjeng Nabi uga ngendika manja rokobro walidaihi kutiba lahu baron, sapa wonge sing gelem jarok, gelem tilik maring kuburane wong tuwa, niki yo pepi tilik kuburane. Sapa wonge gelem tilik kuburane wong tuwa kutiba lahu baron, dipun catet birul walidain, dipun catet bekti dateng tiang sepah kali. Niku carane mbekteni datang tiang sepah kejabi ndongakaken niku kon jarok tilik, tilik kuburan tok napa mali wong bambunder lah perek, wong bambunder perek karep tilik kuburane wong tuwa niku bekti. Tapi umume kule tilik kuburane wong tuwa kowe nek karep puasaan tok apa ya nek arep puasa antuk ditiliki arep mantu arep hajat arep nyepiti ditiliki. Jadi tilik kuburan niku tilik tok teng mriku mung logok tok niku widarani bekti. Asal mung tilik syukur pisan oleh tilik karo gawa jajan. Ya jajannya kepenak malah gak wis mati orang mawin kok kena roti wacak nabai surat apa sih bisa ku wallahu ahad allahu samad niku jajane. Pada karo nalika uripe, nalika uripe wong tua ditiliki nganak tentunya bunga, walaupun ditilik orang gak jajan asal mung logok tok mbok wong tua seneng geranak gelem tilik. Napa maning ngerano anake mandan aduh. Ditiliki anak wong tua seneng. Walaupun mulih tilik orang gak apa-apa, tambah bunga ngelulih tilik karo gawa jajan. Semono uga tilik wong tua sing wis mati nglogok mengkuburan tok. Niku wis seneng syukur pisan karo aweh kulhu. Lah ya apale surat apa wong tukang tahlilan iku kulhu apal mbok. Ora usah angel-angel kudu tawasulillah hadrotil disik mbok ora bisa. Langsung ben ndodo kulhu mun dadi asal teng mereka. Tapi ngerule macet teng omah. Iki kudu diniate. Ya Allah mugi-mugi kula oleh maca kulhu Allah panjenengan ganjarane kula paringaken
datang tiang sepah kali, tapi ngerasa di kuburannya orang mawi cukup maca kun hutok niku pun sakit orang usah warna-warna ada mau nyulet menyantok kalau kun hu apa-apa sebisane niku si wangen-wangen di saya mawon ke niate mangen-mangen ni undang kuburan wali ya cokane onten wangen-wangen ngobongi minyan ini. Tapi niate mangen-mangen ni kuburane wong tuwa ben wangi mergo barang wangi niku senengane malaikat ben supaya ditekani malaikat aja men gandarwa teka mung sayang menyane teng mriki menyan kaya kae lah tuh mriki cokane menyan-menyan kados nika wong wonten nek sing teng makam-makam wali nika kan menyan Arab sing luwih apik padahal seniki teng apotek wonten nika sing apik-apik tapi anu sing kaya wong dienggo wong Cina nika sing kaya sadak nika nggih wangen-wangen nika nggih saya mawon sing penting niate mangen-mangeni nggih ora pirawu samudayanipun. Nah dadi ziarah tilik kuburane wong tuwa niku wong tuwa seneng. Moko wong tuwa ndongakaken. Dadi teng mriki tesi. Tesi saged ndongakaken. Saged ndongakaken. Malah lebih mandi dongane wong sing wis mati daripada nalika tesih urip. Mergo saking senenge ditiliki terus ndongakaken. Mergo wonten dawuh doa ul walid ka doa nabi. Dongane wong tua niku kaya dongane nabi. Tapi malah niliki kuburane wong tua niku malah disepelekaken. Padahal kaya didongakna karo nabi. Jane niku salah besar, nggih. Salah besar akeh wong kadang-kadang jarah wali sanga mrika-mrika dodong nunggang pis diparani kuburane wong tua dhewe kok ora tau dilongo niku salah. Salah niku. Dongane wong tua niku kaya dongane nabi. Onten sing ngomongaken wong tua niku kan penembahan sing paling angker. Jimat paling mandi niku wong tua. Wong tua mergo ridho Allah fi ridho walidain. Ridhone Allah niku ngenteni ridhone wong tua. Ridhone wong tua. Wong tua diarani penembahan angker. Angker janjine wong tua kok nganti nyepatani menganak aja kepengin urip bahagia temenan. Penembahan angker. Nah sing dadi wong tua ya kudu sadar aja tok nyepatani anake melas nggih senakal-nakale aja disepatani sampean kuwi dadi wong tua wis dadi penembahan sing angker jimat sing mandi. Nah niki Bapak Suradi nglahiraken birul walidain nglahiraken nyaini dateng tiang sepah kali. Nyaini dateng tiang sepah kali nggih pamugi-mugi anggenipun Bapak Suradi niku bekti nyaini dateng tiang sepah kali mbelani dateng akhiratipun tiang sepah kali Bapak Suradi sekeluargi kanthi asal doanipun tiang sepah ingkang dipun dongakaken ora mung dipun dongakaken ugi Bapak Suradi nggih paring sedakoan ingkang kathah. Nggih, sedakoan malah ingkunge ben iki 5 napa pinten. Niki kabeh dadi sedakoan. Daharan ya ana berkat. Niku dadi sedakoan. Nah, sedangkan sedakoh niku sedakoh tutut fi uhudu barobi. Sedakoh niku saged nyidem maring bendune pangeran. Nyidem maring bendune pangeran. Nggih mugi-mugi kalan sedakoan ingkang dipun dalaken niki saged nyidem dateng bendunipun Allah sing waune Allah bendu
Allah nurunaken anjili rahmatan, nurunaken dateng rahmatipun Allah dateng kekalih almarhum Simbah Sarminah kalian Simbah Sandrik Sandigrama. Rahmatipun Allah, Allah dadi welas sing maune bendu rubah dadi welas kalian wasilah lantaran sak mangke dikir bidak utawi sedaya sedakohan ingkang dipun dalaken. Kerantun kula sewu panjenengan sami dadi makhluke Allah niki menungso dadi makhluke Allah sing paling sempurna, makhluke Allah sing paling disayang kalian Allah niki wong. Mergo saking melase Allah kalian menungso niki sehingga dipun ngendikakaken annasu ayalullah, menungso niki diaku keluarga kalian Allah. Saking senenge Allah maring menungso sehingga menungso niku diaku keluarga. Nah makhluk Allah sing paling disayang kalian Allah nggih niku menungso, mergo menungso Allah, Allah niku gawe apa-apa teng dunya niki gawe kaken wong. Allah gawe langit yang gawe kena wong, gawe bumi sak insine nggih gawe kaken wong. Sehingga malaikat Jibril niku nganti kepengin dadi wong. Tamana Jibrilu ayyakuna min ibni Adam. Saking melase Allah maring menungso sehingga malaikat Jibril niki bae kepengin dadi wong. Mulane sampean aja nganti kepengin dadi malaikat. Wong malaikat bae kepengin dadi wong. Malaikat Jibril niki kepengin dadi wong mergo gawe apa-apa niku Allah gawe kena wong, ora gawe kena malaikat. Termasuk Allah gawe malaikat niki yang gawe kena wong kon ngurusi kebutuhane menungso. Jika Allah gawe malaikat niki gawe kena wong kon ngurusi kebutuhane menungso. Allah gawe swarga. Allah gawe swarga niki yang gawe kena wong, orang gawe kena malaikat ora. Orang gawe kena jin, gawe kena wong. Saniki sik didamel swargane mung dereng dadi. Dadi swarga saniki dereng digawe, dereng dadi. Mergo wonten dawuh aljanatu kianun. Swarga niku tanah sing ngentak-ngentak, dadi dereng wonten bangunane. Nuli gawe seniki. Sinten arsitek swarga? Malaikat Ridwan. Niku sing gawe arsitek swarga. Niku malaikat Ridwan, ngercara wong bangunane udah malaikat Ridwan, tapi bedoro dewa Narada. Narada niku cara kene malaikat Ridwan. Nika sing bangun swarga. Nah dadine ya ora padhak. Dadine ora padhak sakniki. Ulih gawe. Nah ngirimaken materiale sakniki. Ngirimaken materiale niku sakniki. Njenengan dong melu pidaan, tahlilan, yasinan. Nika asline ngirim material mereka nggih gawe swarga. Nggih gawe swarga. Ya ngeruli ngirim material setitik ya swargane ya elek. Ya reganya apa ya enggak warupa lah. Ya swargane kiai ini karo nene wong bangunan pun padha ya beda. Ngeruli ngirim material lah kayaknya dadine kok apik nih. Kados Bapak Suryadi wedal menika niki nggih agi ngirimaken sprit mriko karo pasir semen barang nggih gawe kaken swargane tiyang sepa. Mungkin kabuk tong mriko kul huping akeh la ilaha illallah huping akeh. Nah magenan wong pirang-pirang ya materiale akeh tong mriko.
sodakuan barang udah di material keluarga dibangun. Jadi udah dibangun itu saat niki. Jadi Allah gawe keluarga niku gawe kena wong. Semana uga Allah gawe neraka gawe kena siapa? Ya gawe kena wong. Lah ya cok ayo. Allah gawe neraka niku yang gawe kena wong. Lah dere Gusti Allah melas karo wong. Nah kok digawe kena neraka kudune li aja ya. Mboten malah ngger ora Allah ora gawe neraka kok ora bisa mlebu surga. Mergo wong mlebu surga niku kudu aja gawe dosa. Jadi wong sing ana dosane niku ambune bacin. Bacin. Ya sedangkan surga niku wis surga niku teng jero ambune wangi, sing mlebu surga ya kudu wangi ngger bacin mboten saged. Mboten saged. Nah mulane Gusti Allah gawe neraka niku ya penting, penting. Mergo kata barang bacin, barang sing bacin niku dikumbah dinapak-napakaken niku mboten saged ilang bacine. Mbok dikumbah disabun mboten saged ilang. Niku wonten bacine napa? Terasi. Mbok dikumbah jane terasi tetep bacin, gesek. Ya ora bisa kon wangi dikumbah kados napa? Nah terasi sing bacin ben ambune dadi sedep dadi enak niku kon digoreng. Digoreng. Mengko ngger terasine wis digoreng, ambune sedep. Padha uga wong sing gawa dosa, ora ana sing njaluk nang ngapura. Barang akhire dosane wutuh. Tapi kaya pembacin ora bisa mlebu surga, kudune digoreng dhisik. Sing darani wajane wajah neraka. Nek sing tukang gorenge sapa? Malaikat Malik. Malaikat Malik kuwi ngecarane wayang Betara Bromo sing duwe kawah Candra di muka. Kecara wong bambunder lah kok ora ngerti Malaikat Malik. Ya kae lah kakine lisan geni lah. Dikasih dari tukang goreng. Nah apa uling goreng kok ora gegesengan boten. Anu wis pinter uling goreng. Om boten gegesengan. Nah niku pentingipun neraka. Jadi Allah boten niksa boten mengilangi bacine wong sing gawa dosa. Boten niksa mengko nek wis wangi ya dintas. Dintas. Mulane sing dhewe wong tua, nggih, sing jenengan tasi gesang, tasi wong dhewe wong tua, aja bosan-bosan sering-sering ngono jaluk ana ngapura, nggih. Jaluk ana ngapura jenengan awet sedakuan apa maring tangga, awet nginum sacegukan nang sawah, pas nggawa banyu batir banyune kentekan, batir sampan jaluk banyu sampan, sama niati sedakoh, sedakoh niku niati nggo ganjarane nggo wong tuane santan sing wis mati. Niku sedak ora kudu. Niku setiap njenengan aweh niati nggo wong tuwa. Terus setiap bar maca Fatihah njenengan akhiri tutup Robbi firli wali walidayya walil mukminina amin. Niku njalukaken ngapura. Lah mergo napa? Sing jenengane dosa niku sing jenengane dosa niku kaya cor-coran. Dosa niku kaya cor-coran, nger cor-coran tesih amoh. Cor-coran kok tesih amoh. Bene dicor, diguwon gampang digrujuk banyu mawon. Ilang. Kaya cor-coran dadi nger dosa teng dunya niku kaya cor-dosa esih anyar. Kaya cor-coran tesih anyar gampang digrujuk bae ilang. Tapi mengko nger wis nang akhirat anu wis suwe kaya cocoran atos digucuk banyu ya ora ilang ya kudune dipahat.
diteteni urut dipakat ora kena ya gari digodong. Ini kan wis garing masalahe mulane dosa diku nek sakniki nek njaluk ngapura tesi teng dunya tesi amo kaya cocoran wong dosane mata dosane tangan digawa wudu niku mawon luntur ni kepenak kaya digrujuk cocoran anyar nyengger nganti digawa mengemrika akhirat. Nah sakniki almarhum kekalih almarhum niku dereng tekan akhirat tesi teng alam barzah dadi dosane niku tesi amo sing pun sedok sing teng alam barzah niku dereng duga akhirat dadi akhirat niku mengke sawise kiamat nek sakniki teng barzah niku akhir napa awalu manjilin min manazilil akhirah dadi pintu gerbange akhirat dereng duga akhirat. Jadi ngerti si teng alam barzah dosa-dosane wong tua kula jenengan sami sing wis mati niki tesi amo dijaluk kakek ngapura niku tesi amo kaya cor-coran sing nembe to digrujuk banyu luntur tesi amo mergo dereng dugi akhirat ngurus tekan akhirat wis repot. Jadi tesi teng alam barzah niku tesi anyar tesi jadi napa nggih akhirate wong-wong tua niku tesi saged disetel kali putra-putrane sing tesi teng dunya. Putra-putrane sing tesi teng dunya niku saged nyetel napa akhirate tiyang sepah. Mulane diarani waladun sholihun yad'ullah. Iku dongane anak-anak sing pada soleh sing pada gelem dongakaken dateng tiyang sepah kali. Niki pentingipun duwe putra sing soleh. Kados Bapak Suradi wekdal menika nglahiraken putra ingkang soleh. Buktine nggih. Kelingan dateng akhirate pun tiyang sepah. Mikiraken napa malih kanthi dipidhakaken nggih. Dipun wacakaken tidak dipun tebusi. Kalian waosan la ilaha illallah ping 70,000 nggih pamugi-mugi napa ingkang dados maksudul adong saking Bapak Suradi nyelametaken dateng kekalih tiyang sepahipun kajenge bebas saking fitnah kubur benjing wonten ing yaumul kiamah wonten ing akhirat dipun lebetaken dateng swarganipun Allah kanti mboten mawi mampir dateng neraka rumiyin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Semantan kang kula aturaken kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten kula akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.